Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube aku Nursaladin ya. Iki lho iki ceritane lagi arep potong ya, potong ning desaku. Ning desa sebenarnya kene Mas Kuncung ya. Spesialis potong rambut model apa ya? Model sembarang berbagai macam model iso. Cik, mangune potong apa nih? Bros. Bros. Model apa? Cipros ya. Cipros gundul kan wae, kowe baraji. Kowe baraji. Lumayan. Tak sakne. Yo. Ini enggak. Gundul sak lunga ya, Gong. Itu ya mati sih aku foto itu lho. Baik itu. Ini manut tukang potong ya kan. Cipros ya, Cung. Wah, ini model pira manut tukang potong. Yang penting diri aja dilawi dawa banget. Ini kita bagian apa? Kita bagian ini apa? Hah? Cik. Belah tengah kae wae. Apa? Lagi gitu. Molet. Cung. Cung. Lebare golek dolan ya, Cung. Gak. Heh? Wis duwe aku. Ya tetep wekmu to? Ya weku. Ayo, tak anteni tibone nek wekmu ngono. Jika kita tahu ya. Roasting. Dipet mang ngidul terus saiki, wek Agung lho. Malah kirane nek bojo masuk angin. Ini urung dekat. Apa negara kan? Nyopir iki, Mas. Itu terus. Pokoke mah bengkel nek iki. Ini ora tau metu kok kon bros-bros. Metu ya. Tuku kopi ya, Cung? Ya, Cung. Engko wis tak mulih aku. Iki potongan apa iki? Ya, Cung. Ning ini potongan apa? Ganggu konsentrasi. Ora apa-apa iki fokuse dhuwur iku Cung. Pancen nek potong kudu diganggu ngono kuwi. Ora diganggu nganu malah elek engko potongane. Ya iya. Piye, Jun? Boleh durian ora? Boleh durian ora? Ora usah. Oh, usum saiki. Gogok udan usah. Ayo sini sisa anyep. Ini Pak Joni. Halo, Bu. Nek butuh kok. Wis itu kan iki, Gus. Wis semangat. Yang kata dari motor itu. Kurang itu. Suwi tenan. Ini kira terus oleh Si Andri si pedes matane. mau rame tenan ya. Molet. Molet pinggire. Saya data soal kono lama ya. Molet ka lho. Jeffrey Nicole lho. Kono lama harus apa tuh, Mas? Iya potong menit tok. Potong menit. Dipotong, keramas sisan, potong, ngono. Ben nek ngonten, Men hampir beda. Konten itu ora turu kuwi. men sing jenenge tambah oke. Gondrong ini aku ya potong nang kene. Aku wis dawa meneh. Iki arep potong meneh. Mau yo pakai wae. Sakmene itu ya sakmene. Ini kan harus yang Jadi sakmene jadi oh ini. Iya. Orang ini ngomong potong wis. Badan jingkat wis gondrong kan. Wis sing wis gondrong kan. Jadi ben pecah nom lho habis. Nah. Ini ya potong masuk. Wis masuk lu lagi lho. Oh, nah, Bu. Ora tani ngono kuwi.
Buri rasa ya, buri kebetulan. Dadi molat ya mburi ya saiki nganu. Mburi ki mah cepak doan. Ini rasa Ya nganu wae, apa sih? samping Nilik durane kuncung empeng iso tak tunggoni ini. Awan pakai komputer. Raket tok. Entah net. Syarat. Wong ndas tok ngene iki piye? Tanom saiki wis ra kok jamane nganu biyen. Tanom saiki nganu styling karo gombrong, ora rambut semiran. Tenan. Ora masuk gelas ya wong cacahan. Ngantuk. Oh, tadi jarang itu sebenarnya. Sebenarnya juga itu bodoh ya. Orang harus tahu masalahnya. Diskon mau ditulis diskon itu. Sebenarnya saya ini berbodoh udah seket kok. Yo kowe kasarannya regane 50. Yo kowe hargane 70 kok pira yo diskon pira kan hargane ya tetep semono ngono lho. Itu foto tak kok satu cilik-cilik. mulai sana nganu sih. Hah? Rasi itu neng ngepal kok. Lah itu. Rasi itu kan. Ono nganu ae. Penyok Ngapainnya rasi. sok meneh lho. Muncul Wah bunduk. Bunduk. Piye, Nduk? RCE wae iki. Anu ganti Supra saiki. Oke iki. Wis iso wae yo. Nek kok wis tau kok. Naren sih. Kan opo piye? Naren. Lah piye? Kowe ganti Supra iki, Cung. Kok, Nduk. Ganti sik ira, Nduk. Si bapak kan kayak gitu. Ayo nganu toh bedinane toh. Awal sale mang lho. Nang omah. Aku mesti di bulan ini. Nunggu Agung iki lho. Bulan Kutut. Wis ana aku. Terus dipet barengnya Dipatnya neng kidul. dipet tak kerep tenan gitu lho. Masih Perkututan toh Mas. Wah. Dipat ya sapa? Rizal sapa? Kono kayak pojokane sapa? iya. Rizal. Pak Yok. Meriah ora to ketoke. Mari ora tak tak ini di. Soalnya ini kan Sibuk. Opo ngene kan rame. ora tau ning nggonku, ora tau rene bareng Mas. Rampilnya. Rene nek ki mumet ra di duwite rene. Kaji berarti. Persis. Wah, ki ngono ndak dino. Ngaji nek usum nak rene nek usum duren tok berarti. Ndak dino mumet ki ora de. Seneng ngono. Lah ya, hobi ora di hobi ora di seneng. Bet opet duran ya, Cung. Ndi? Ayo mburi kono kuwi kok.
Nah, bener langsung juga udah langsung juga aku. Kok tuku sih kok. Oke, aku pengen njaluk aku. Tuku mau duit njaluk gratis aku. Ini bangkol nanti kan. Parkir oh. Oh, Jong. Apa? Kakangmu. Sopo? Bangkol parkir oh. Bu ora. Yo iya lho. Kumbah. 10. Ora nek. Kan di tanggal kalau mau Lama nek ora kok nek. Letu bisa. Metu kok. Masih video. Dadi poin. Kebutuhan piro tadi 210 juta. Eh? Ket awan kok kok. aku mah kamu udah kamu ini tolong ngatur, membumi roh ngatur. Amin tenan aku sih. Makanya juga masih aku ini rumah kamu ini jadi tempat tekan. Dipet ini tak itu Jun. Dipet tak itu dipet. Ini wingi bar kena piro kae? Ayo baru Pasang pisan langsung entek, pisan entek. Kan bareng ngono to, oleh mulung kita to. Kudu HP kae to, Yan. Apa? tuh habis ini. Ah, ngaruh HP dipet. Ini kredit. Kredit Samsung ju. Oh. Oh, iPhone-e sapa, Yan? ibu. Ini lagi. HP putih, Cung. Bisa dicek kae. Kegagalan. Ya gue itu kok HP gak betul, Cung. Jalan. Tuh HP street itu dinggo wis didol. Cara potong sana sih. Ora, ora. Jadi orang itu ben hilang keriting. Wah, sepatunya tapi kritik meneh. Ben cendek lah selesai. Ya, tawarin lah kuncinya. Hilangi kriwilmu lho ben keriting. Wah, potong selesai cendek hilang keriting. Itu. Mana tak gundul lu kucing ra itu. Avatar. Ceret. Potong model avatar film. Yo yo. Harus tinggi. Ya. Jadi sambatnya mah melu mumet kan. Grimis. Oh. Ibu kuat. Hari mana? Tuh. Hari berapa? Prei boy. Prei boy kebalikan. Besok rame-rame nih. Mau acara apa? Kayak musuh di orang-orang dia.
Jenenge asli kae. Heeh. Bagus. Terus asli jenenge. Kayak tok sertifikatnya ya, Cung ya? Sertifikatmu palsu to, Cung? Yo ora. Ora. Jenenge bagus kok telepon sama. Bagus iku, Cung. Komune itu ada sertifikat itu. Sing ada sertifikat itu sapa ngono? Ini aja. Oh, ini tak udan-udan, Cek. Oh. Kowekmu digandeng ro iki ya. Videone digandeng ro iki. Apa? Iku dhewe kok rong video ora apa-apa. Enggak Hanya ndak 20 menit kowe. Ini 20 menit itu disuara. Iki kan 16. Ane kowe iki tak potong bareng kowekmu. Kan tangan 20 menit kowekmu kok. Rasa nggo rasa potong wis kowe. Rong video. Nilai motongnya lho kowe ben iso. Motong. Ya kono ajar kunjung aku. Ajar. Oh, Cung. Karena motong bagus susah gitu. Adi model iki susah. Pakon gundul ra gelem kunjung ya. Dijungkati yang ngriwil itu mulur meneh, jungkati ngriwil mulur meneh. Gundul kudune Mas. Kedhisik iki gundul lah kuwi. Ketes temi gundul. Gundul lah ngriwil. Kira-kira kira-kira 18. sesuk kira-kira di konten apa? Yo mancing di sono, siap toh? Ya ini tak tuku umpane dhisik. Umpane sari ini campur BR, campur roti klik. Boleh roti klik kan tidak. Roti mari ya. Nah, ya, roti klik. Roma kae. Waduh. Klik itu. Roti iki roti apa? Rubber merek kae. Roti sedeman Jadi nganu pelet. kayak BR sih. Ya itu ya apa? Ini jelek nganu ning gone wae. Moli ora. Ora. Angel moli iki malah ribet. Sampai nampel-nampel HP malah jelung. Rasa rumoli. Aku penampilannya udah ada rumoli. Angel nyuting ora nganu. Ora fokus. Oh, ya sama ora siji wae. Kicir apa? Jawe nganu, sapa? Dilewe nganu. Sapa wingi? Kan jelek sapa wingi? Oh, Jamil. Jamil. Jamil alasane paling progoan. Alasan Progo kabeh. Ora apa-apa. Maksudnya Progo Hah? Ora ono mburi samping kene doan. Nek ora mburi kae lho. Pom, nang pom. Nang pom.
Ya celok. Musik-musik begitu Mas. Iya kan. Nama tanggal lahir nama. Jadi tak duit. Kok kita ngene po itu bener. Ya apa gitu. Duit takon nang bosku nang betul. Ada orang benar ramu. Kamu kasih angkat tahu. Terus tahu ya. Kamu Hah? Nek kamera TV atau gambare iso nganu ya, barat-barat ya. Oh, saya. alamat email. Oh, apa? Kamera nabrak TV iso barat-barat apa kok? Itu men sing kelo. Banyak wae banyak. Gmail.com. Nama panjang iki, Mas. Betul kan semua mandor ini. Kurang menuju. Selipur. Iya pada ini. Jane penerus. Ini itu kan. Terima kasih, jangan lupa di subscribe dan di komen di channel aku Nur Saladin ini yang mudah-mudahan bermanfaat video vlog malam hari potong rambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.